ngarep bisa ketemu meneh ya nak anu ya Truk. Ya. Sosokan mrene meneh. Ya, wis bacot kaya dene Sedulur awake dhewe ning Bangsongan iki kaya dene mung nutukake sejarah. Apa jenenge kuwi neruske tongkat estafet saka panjenengane Ki Haji Sukron Suwanda. Biyen ki ya langganan Bangsongan kene. Wong aku jek SMA bae aku biyen melu sowan ana ing kene. wah ngono. Mbuh lurahe sapa aku wis lali. Ya dadi awake dhewe nutukne tongkat estafet saka Mbah Haji Sukron Suwanda. Ah, Ya. Kesoke dawuh. ayo supon musik yuk. Saniki. Sinden Kediri. Ikan Saniki. Salam Los Jaya untuk konco-konco Sanidi di Salam manapun Los berada. Jaya. Kok iso salam Los Jaya ki ngopo Nduk kan maksudnya? Kirangan ya Pak. Lah ya pokoke slogan kuwi ya. Nggih. Nah, Salam Los Jaya piye Pak tangane Pak? tangane piye? Tangane piye? Lah ya piye aku ora ngerti. Piye tangane? Piye? Ngene, ngene. Kok ngene metal Jawa ya. Ngene lho. Oh ngene ya. Oh, lah ngene metal Jaya. Utuk ngene. Piye? Ngene lho. Oh, Iki nek rada mbuka lah. Sing ndi? Iki nek lho rada mlethek, Pak. sing ndi? Oh iya. Pamemu. Oh ngene to Los Jaya ngene ya. Iya. Oh iya iya iya. Aku iso ngene. Iya iya. Saman wis mentok karo Pak Supardi urung sore mau. Ampun nggih. Sampun foto. Sampun Pak. foto, nggih. Nggih, tapi kula supir. Ah, Yang ah. ndi? Pak Lurah Bangsongan. Nggih. Nah, diaturke iki pamudhut saka beliaunya. Iki khusus sampeyan sing kudu melantunkan mergo panjenengane Pak apa jenenge Supardi iki asline ngersane tanggal 13. Sing sampeyan ora iso maju, sing sampeyan lungguh. Lho, piye kaya ngono kuwi. Dilarang yo aku pas lungguh. Pokoke aku manut kowe kan. Ya. Ya aturke ya nak. Ayo. Nggih, Pak. Nah, yo lamunan sing disuwun yo. Gamelane yo katut. Nah, campur sari oke. Ning gamelane yo dikatutke. Oh iya, nek salindri iki lagi seneng-senengi karo gamelan. Ya. Yo.
Bangsongan sampun dipun aturaken nduk niken empor lungguh aja. Mboten iki Pak. Ora, ya. Ditungane Pak Supardi dan keluarga besarnya tetap dipun maringi bagas kewarasan rusa kuat bakoh panjang umur lan tetep dadi pengayom tumraping para warga agung ana ing desa Bangsongan. Nah, amin. Yo, sing rong adek mas sapa? Ana Dita, ana Mayang, ana kudu joget ya Mayang wis ra kuat pengen joget. Aku musik iki rumah saku sing jinden jenenge Mayangi kudu joget ae. Ya, ya. Ngono. Mung ngerti gamelan dimot trek wis kudu joget kok. Mayang Chandra terus Dita. Mbak Compe. Udah itu tadi. Pak Santi apa Mbak Compe kali kula iki? Kira-kira Mas Ardi wadah kali kula lho. Ah lara ati deh. Ya, setak tukane kaca gen bingi lu. Nesu. Ya. Lagune gitar sumilir. Nah, pamundhut saking Taiwan. Mbak Minisa yang selalu setia di live Dewi Solaras Indonesia. Harus nyawer buta jare. Bangsongan luar biasa. Ya. Ya. Yo, maka musik plus gamelan. Ya, ono Niken Salindri, ono Chandra, ono Dita dan ada Mayang. Kowe saiki joget sak puasmu yang kowe yang. Joget sak puasmu. Mbok dhuwure iki diurutke. Diurutke. Lah, urut. Dita karo Niken dhuwur di. Dhuwur Mbak Dita. Dhuwur Dita. Dita SMA, SMP, SD, TK. Hah? TK ngene segini putih. Yo, coba. Nah, yo. Ibu Ayu Rahayu Asin Monitor Mbak Minisa Putra Benawan Terisa Jaya.
Sudah puas semuanya. Nah, iya. Jadi terus terus penonton digawe tidak apa jenenge kuwi kurang ngono lho Mas ini. Ya, Ben kurang ya. Ben kurang ben nanggap neh ben bersih desa. ya, ya. Nggih. Kayak gendone iki yo arep sesuk-esuk yo mesti mlebu sekolah. Ya, Ya bodhe katresnane karo Dwija Laras Indonesia ya to. Ya. Maka sesuk-esuk kudu sekolah ning SMA 8. SMA 8 ya. Yes. langgar terus pokoknya. Iya terus nutup nih lakon ya bakune sedaya ingin dados niat hajatipun menjenani Bapak Supardi Ya, lan sedaya brayat agung ingkang maten ing dalem mriki wonten ing bangsongan tansah dipun ngijabahi dening purbaning Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin.